Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsu utawi iki iku hadis as-saminu kang kaping 8 wa salasuna lan 30. Hadis 38. An Sa'id bin Abi Burdah saking Imam Sa'id bin Abi Burdah an abihi saking bapak Sa'id bapak saya ini Abi Burdah ini anhu saking abi akhoda mundut akhoda muga-muga ngalap muga-muga mundut sapa Allah Gusti Allah Ta'ala anhu saking abi maksudnya disebut mundut apa ini dungo ini kalimat ikan doa akhoda anhu wallahu alam. Anahu setuhune abihi bapak Sa'id iku kala dawuh sapa abihi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza jtama'a tatkalane kumpul sapa ahlun nari ahli neraka kumpul annara ing neraka wa ma'ahum lan iku tetep ing dalem sartane ahlun nar man utawi ana wong syaa kang ngersakake sapa Allah Gusti Allah Ta'ala min ahlil qiblati bayane saking ahli kiblat. Qala monggo ngucap sapa al-kufaru wong-wong kafir lil muslimina marang wong-wong Islam sing mlebu ning gone neraka wa awar niku ngucap ngene alam takunu muslimin alam takunu ana ta ora ana sapa sira kabeh iku muslimina wong Islam kabeh. Qalu jawab sapa muslimin sing ana neraka bala iya aku ki pancen wong Islam. Qalu ngucap sapa kafirin fama agna ankum islamukum fama agna mongko ora nyugihake utawa ora bisa nolak angkum saking sira kabeh apa islamukum Islam ira kabeh. Waqad sirtum khali temen-temen dadi sira kabeh iku ma'ana ing dalem sartane kita finnari ing dalem neraka. Qalu ngucap sapa muslimin kanat ana iku lana kedue kita kabeh apa dzunubun pira-pira dosa. Mulane fa'ukhidna mongko den tatrapi siksa sapa kita biha kelawan sebab dzunub. Pasami amangka midhanget sapa Allah Gusti Allah Ta'ala ma ing barang kalu kang padha ngucap sapa muslimin fa amara mongko perintah sapa Allah bi ikhraji man kelawan ngetokake wong kana kang ana sapa man iku min ahlil kiblati setengah saking ahline kiblat. Fa ukhriju mongko den tokake sapa man falamma ra'a mongko tatkalane weruh sapa wong-wong sapa al-kufaru wong-wong kafir dalika ing mengkono metune ahli kiblat saking neraka qalu mongko padha ngucap sapa kafirin ya laitana mindah niyo kita kabeh kuna ana sapa kita iku muslimina dadi wong Islam kabeh. Panuh khraja mongko sebabe dentokake sapa kita kama ukhriju kaya oleh dentokake sapa usatul mukminin wong ahli maksiat mukminin. Bismillahirrahmanirrahim kama ukhriju kaya oleh dentokake sapa usatul mukminin. Benjing nalika dawuh Kanjeng Nabi niki
Bijing dawuhipun Kanjeng Nabi nalika wong kafir wis mlebu ning gone neraka. Lan dilalah tanggane kono ya akeh wong Islam ya manggon ning gone neraka. Wong Islam ahli kiblat artine dhek iki ning gone donya ya nindakake salat. Ning kok awor karo wong kafir manggone nang neraka. Niku wong kafir banjur takon, awakmu dhisik gak yo Islam to? Awakmu dhisik gak yo ahli salat to? Yo bener. Duh, lha nyapa awakmu kene kene? Ternyata agamamu, Islammu, ibadahmu ora nek manfaate apa-apa. Nyatane ibadahmu, salatmu, imanmu ora iso nyelametake awakmu saka siksa neraka kene. Kowe awur-awur karo aku, nek ngono rugi lek mung ibadah dhisik. Gak enek paedahe. Terus wong mukmin jawab ngene. Ora ngono. Masalah iki aku pancen yo duweni dosa. Aku duwe kesalahan karo Gusti Allah. Enek sebagian dawuh Gusti Allah sing ora tak perdulekno, ora tak nut. Mulane pantes saumpama aku iki kudu jalani hukuman ana ing neraka kene. Dan nalika Gusti Allah Ta'ala mireng pangandikane wong mukmin niki, omongane wong mukmin karo wong kafir niki, banjur Gusti Allah Ta'ala perintah ning gone malaikat supaya wong mukmin mau ditokake saka neraka. Lha ini Allah Ta'ala ngetokake niki, ngetokake wong mukmin saka neraka. Niki supaya wong kafir tambah getune. Tambah getune ternyata apa sing dilakoni wong mukmin bener-bener manfaati, bener-bener iso bebasake wong mukmin saka siksa neraka. Senajan to asale disiksa ning akhire iso terbebas saka neraka. Lah nalika wong kafir ngerteni wong Islam sing asale bertetanggane nggone neraka kok padha ditokke kabeh. Wong kafir akhir padha muni ngene, ya laitana kunna muslimin. Mindangno saumpama aku ki dadi wong Islam. Tembunge gawe laita. Ya laitana, duh. Iki laita iki mengharap sesuatu yang tidak mungkin wujud. Mengharapkan sesuatu yang tidak mungkin itu bisa terwujud. Mergo kekafiran niku tidak bisa menyelamatkan dheweke saka siksa niku. Lah wong Islam dhewe ditokno mergo enek iman. Enek bentuk ketaatan yang Gusti Allah senajan to sebagian saka perintahipun Gusti Allah Ta'ala mboten dipun tindakaken. Mulane padha celuk wong kafir. Duh, saumpama aku ya dadi wong Islam jane aku lek ya ditokno saka neraka kene. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Rubbama yawaddu, terkadang demen kene arep sapa aladina wong-wong kufur, sapa aladina wong akeh kafaru kang padha kufur, sapa aladina arep laukanu ing yen to ana sapa kafirun iku muslimina dadi wong Islam kabeh. Jadi kaitane ayat niki rubbama yawadul ladzina kafaru law kan muslimin. Ayat ini kaitanipun kalian wong ahli neraka besok ana ing alam akhirat. Iku dhewe weruh
wong Islam kok padha metu saka neraka, terbebas saka siksa neraka. Iki ayat punika. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa an-nabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisin ing dalam hadis akhir kang meneh, idza kana tatkalani musti nemu apa yaumul kiamati dina kiamat, yatufu mongkong mubeng tawaf sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam arba'ata alafi amin ing dalem papat pira-pira ewu taun, patang ewu taun. Bayasma'u mongko ngrungu sapa Jibril finnari ing dalem neraka, krungu saudara julid ing suarane wong lanang min ummati kang tetep setengah saking umat ingsun, umat Kanjeng Nabi. Yaqulu kang ngucap sapa ummati, ya Hannan ya Mannan ya Dzal Jalali wal Ikram. Qala dawuh sapa rawi sing nyritakake hadis, fayati monggo teka sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam, wa yasjudu lan sujud sapa Jibril indal arsy ana ing sandingi aras. Fayaqulu mongko matur sapa Jibril, ya Rabbi asma'u finnari sauta rajulin minal muslimin. Ya Rabbi duh pangeran kula asma'u mireng kula krungu kula finnari ing dalem neraka sauta rajulin ing suarane wong lanang minal muslimin kang tetep setengah saking wong-wong Islam. Niki nalika disebut rajul iki ora khusus wong lanang mboten, wong wedok barang yang masuk. Jadi ini kan litajlib itu menangkan dari segi kalimat, tapi sebenarnya maknanya ini makna umum. Di orang lanang tok ya wong wadon barang. Bismillahirrahmanirrahim. Allah wong sing ngucap ngeten yaqulu ngucap sapa rajul, ya Hannan ya Mannan. Nyebut-nyebut asma panjenengan. Anggene nyebut mundu arba'ina awet saking 40 apane alfa amin ewu taune. Wa inilan saestune kula iku alamu ngertos kula anahu ing sedune rajul iku min ummati Muhammadin setengah saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inna kalan saestune panjenengan ya Rabbi duh pangeran kula iku ta'rifu pirsa panjenengan as-shadaqata ing kekancan baini ing dalem antarane kula wa baina Muhammadin lan antarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ini lan saestune kula iku uhibbu remen kula an asna'a ing yento adamel kula fi makani Muhammadin ing dalam panggonane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agawi ma'rufan ing kebagusan. Wa inna rajulan lan saestune yang jaler min ummati setengah saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku finnari tetep ing dalam neraka. Syafi'ni fihi, syafi'ni mugi paring syafaat panjenengan ing kula fihi ing dalem rajul. Jibril nalika sampun kedadosan dinten kiamat niku tawaf berputar-putar wonten ing akhirat ngubengi neraka. Niku danune 40 tahun. Dan niku malaikat Jibril selama tawaf niku mireng swantene umat Kanjeng Nabi. Ngrintih kanthi nyebut asmane Gusti Allah, ya Hannan ya Mannan ya Dzal Jalali wal Ikram. Sambate mung nyebut-nyebut asmane Gusti Allah.
Keranten kan malaikat Jibril kalau welas kalian umat Kanjeng Nabi menika lajeng piyambakipun niku sujud wonten ing sak celakipun aras. Lajeng matur dhateng Gusti Allah, "Duh Gusti, kula menika krungu swantenipun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyebutaken Asmaul Husna panjenengan ya Hanan ya Manan ya Dzal Jalali wal Ikram." Anggen kula krungu menika awit 40.000 taun. Sekawan dosa 1000 taun. Lan kula mangertosi bilih ingkang sambat-sambat kanthi nyebut asma panjenengan kala wau boten sanes nggih menika umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan panjenengan ugi pirsa bilih kula kaliyan Nabi Muhammad kala wau kanca ingkang akrab, kanca plek. Lan kula niku remen saumpami kula menika saged nindakaken perkawis ingkang gegayutan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika melakukan suatu kebaikan, perkawis ingkang ma'ruf, ingkang sae, ingkang terkait kalian Kanjeng Nabi. Lan sak menika wonten sebagian umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang manggen wonten ing neraka. Mila menika Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan, kula panjenengan paringi kesempatan maringi syafaat dumateng umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Waya kula monggo dawuh sapa Allah pengiran jalla jalaluhu, syafa'tuka fihi, hi Jibril syafa'tuka aweh syafaat sapa ingsun ing sira fihi ing dalem rajul umat Muhammad. Wahabtuhu lan maringake sapa ingsun ing rajul laka marang sliramu. Mulane padhab monggo budhal sira ila malikin marang malaikat Malik khazinin nari kang jaga neraka. Nek kowe wis pedhok Malik, wakul ngucap sira lahu marang Malik yukhrijuhu laka, yukhrijuhu ing ngetokake sapa Malik ing rajul laka krana sira. Wa yafa'uhu lan maslahake sapa Malik ing rajul ilaika marang sira. Bayati monggo teka sapa Jibril malaikat Jibril ila Malikin marang malaikat Malik. Waya kululan dawuh sapa Jibril, Malik, innallaha sadune Gusti Allah taala iku wahaba maringake sapa Allah li marang ingsun fulanan ing fulan. Fa akhrijhu monggo ngetokno sira ing fulan li krana ingsun minan nari saking neraka. Wadfa'hu lan becik muwehno sira ing ingsun ilayya marang ingsun. Wadfa'hu lan becik muwehno sira ing rajul utawa ing fulan ilayya marang ingsun. Qala dawuh sapa rawi sing riwayatake hadis, wa yadkhulu monggo mlebu sapa malikun malaikat Malik annara ing neraka. Wa yatlubuhu monggo ngeluru monggo goleki sapa Malik ing fulan alfa amin ing dalem 1000 taun. Fala yusadifu monggo ora nemoni, monggo ora nemu sapa Malik ing fulan. Banjur faya khruju monggo metu meneh sapa Malikun malaikat Malik. Wa yaqulu lan dawuh sapa malaikat Malik marang malaikat Jibril, ya Jibril hi malaikat Jibril, inna jahannama satuhun neraka jahanam iku zafarat umop
yafratan kelawan umum temenan, yakni ngersakake sapa Kanjeng Nabi utawa malaikat Malik nggolat umum apa nar wa ja'alat lan dadekake apa nar al khadida ing wesi didadekake kal hajari kaya dene watu wa nasulan menungso kal hadidi kaya dene wesi falam usadifu mangko ora bisa nemu sapa ingsun ing fulan. Wow, nalika malaikat Jibril matur dhateng Gusti Allah Ta'ala supaya dipun paringi wewenang untuk memberi syafaat dumateng umat Kanjeng Nabi, lajeng dipun ijabahi kalian Gusti Allah Ta'ala yaiku supaya metuhi ning gone malaikat Malik sing tugase njaga neraka. Kon matur nek fulan bagian dari umat Kanjeng Nabi supaya dipasrahno marang dheweke, artinya ditokno saka neraka. Nggo urusane malaikat Jibril. Akhiripun saestu krana Jibril kala merupakan utusanipun Gusti Allah Ta'ala lan ucapane bisa dipercaya, malaikat Malik ngestokno mlebu ning gone neraka goleki wong sing muni yahanan yamanan. Suwene 1000 taun nanging ora iso temu. Akhire malaikat Malik metu saka neraka metuki malaikat Jibril. Hei malaikat Jibril, aku kuwi wis goleki wong sing mbok karepno ana ing sajroning neraka. Ning neraka kuwi umum keadaane umum. Kaya dene banyu mulak malik. Apa-apa sing manggon ning kono berubah wujude, berubah bentuke. Wesi kuwi iso dadi kaya dene watu. Wesi iki malah iso kaya dene watu. Artine wesi sing asale atos ki rada enek empuke. Terus lah menungso iki kaya dene wesi. Ada kaku, keras. Mulane aku ora iso mengenali siji lan sijine. Aku ora iso nemokno wong sing mbok karepno iku. Lajeng payakti mongko teka sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Wa yasjudu lan sujud sapa malaikat Jibril indal arsy ana ing sandinge aras sanian ingkang kaping pindho. Wa yaqulu lan matur sapa Jibril, ya Rabbi duh pangeran kula lan yazidhu mboten manggihi ing fulan sapa malikun malaikat Malik. Fa aina mongko iku ing dalem pundi huwa utawi fulan. Faya kulu mongko dawuh sapa Allah Ta'ala, ya Jibril hi malaikat Jibril, idhab budala meneh siramu ila malikin marang malaikat Malik. Ngene awakmu wis pedhok Malik wa kulan dawuh sira lahu marang Malik, innahu fi wadi kada wa fi raqli kada wa fi zawiyati kada. Innahu sak temene fulan iku fi wadi kada ing dalem jurang mengkene, wa fi qali kada lan ing dalem dasare mengkene, wa fi zawiyati kada lan ing dalem pucuke mengkene. Pucuke kok sudut. Wa fi bi'ri kada lan ing dalem sumur mengkene. Wis iki Jibril nek malaikat ora iso nemono saiki omongono. Pedho ana wonge malaikat kuwi pedho ana mbok menawa
wong sing mbok karepno kuwi manggone ning kene ning sudut kene ning sebelah kene ora petok. Bismillahirrahmanirrahim. Fayadabu wa yukhbiru Fayasiu mongko teka sapa Jibril malaikat Jibril alaihissalam wa yukhbiru lan nritani sapa malaikat Jibril malikan ing malaikat Malik bidzalika kelawan mengkono panggonane fulan. Fayadabu mongko budalan sapa malikun malaikat Malik ila dzalikal wadi marang mengkono jurang. Fayajiduhu mongko nemu sapa Malik ing fulan mangkusan khali anjungkir wa ta'ala lan teman-teman kang teman-teman ganduli alaihi ing atase fulan apa hayatu ula wala qalibulan pira-pira kala jengking wa alailan iku tetep ing atase fulan al-adlalu utawi pira-pira belenggu pira-pira bondo wasana silan pira-pira ranting. Payak kudu mongko ngalap utawa jupuk sapa malikun malaikat Malik tarafan ing sak pucuk minhu saking fulan. Waqad sara kali teman-teman bus dadi sapa fulan iku kal fahmi kaya areng. Wa yukharrimuhu lan ngubah sapa Malik ing fulan wa yajurruhu lan nyeret sapa Malik ing fulan ila nafsihi marang awake Malik nyeret utawa batek dibatek. Patas kutu mongko runtuh mongko ceblok anhu saking fulan apa al khayatu pira-pira ula wal aqari fulan pira-pira kala jengking. Sumaya karibun nuli ngubah-ngubahake meneh sapa Malik ing fulan sanian kali kaping pindho. Patas kutu mongko runtuh utawa udar anhu saking fulan apa al-lalu pira-pira belenggu wasala silan pira-pira ranting. Paya tawajjahu mongko nuli madhep sapa fulan ila Malikin marang malaikat Malik. Paya kulo mongko matur sapa fulan ajitani litazidani fil adab. Malaikat Malik ajitani apa to teka sira ing ingsun litazidani krana arai nambahi sira ing ingsun fil adabi ing dalem siksa. Ambitung jiyani apa to krana arai nyelametake sira ing ingsun. Fayaqulu mongko dawuh sapa Malik la a'lamu orang ngerti sapa ingsun bidzalika kelawan mengkono jawab pitakon. Mbah aku kira ngerti butuhku ki aku dijaluki tulung karo malaikat Jibril. Bukan nambahi siksa, bukan nyelametno kowe. Ghaira ana Jibril angin sedune malaikat Jibril iku yang tandiruka ngenteni sapa Jibril ing sira. Kaya kudu mongko nyekeli sapa Malik biadi kelawan tangane fulan. Waya faulan wehake sapa Malik ing fulan ila Jibril ila maring malaikat Jibril. Waya kudu mongko nyekeli tong gandeng ing fulan sapa Jibril malaikat Jibril biadihi kelawan tangane fulan. Waya tilan teko sapa Jibril bihi kelawan go fulan ila saqil arsi marang cagahe aras. Wala yang urulan ora liwat sapa Jibril bihi kelawan fulan ngala akadin ing atase wong suwiji illa wayaqulu angin kali ngucap sapa akad hada fulanun hada utawi iki wong iku fulan kana kang ana sapa fulan iku fi jahannam ing dalem neraka jahannam arba'ina ing dalem 40 apane alfa'amin ewu taune. Bayaku monggo ngadeg sapa fulan ma'a Jibril ila sartani malaikat Jibril
indal arsy ana ing sandingi aras. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala lahu marang fulan ya abdi he kawula ingsun alam yakun apa ta ora ana apa kalami dawuh ingsun iku baina adhurikum ana ing sandinge ngarep ira ana ing antaraning ngarep ira kabeh. Alam abas apa ta orang utus sapa ingsun ilaikum marang sira kabeh ar-rasula ing utusan. Alam ya'murkum apa ta ora perintah ing sira kabeh sapa rasulu utusan ingsun bil ma'rufi kelawan perkara kang bagus. Walam yanhakum lan ora nyegah sapa rasul ing sira kabeh anil mungkari saking tumindak mungkar. Fayaqulu mongko matur sapa fulan bala inggih Gusti bala inggih ya Rabbi duh pangeran kula ghaira anni cumae utawa angin setuhune kula iku dalam tungane ngoyo kula nafsi ing awak kula piyambak. Pak taraftu mongko ngakeni kula bidambi kelawan dosa kula. Fakfir mongko mugi paring pangapura panjenengan dhateng kawula. Ya Rabbi duh pangeran kula bihaqqi ma kelawan hake barang anakang utawi kula iku kultu ngucap kula arba'ina ing dalem 40 apane alfa amin 1000 taune finnari ing dalem neraka. Wujude ucapan ya Hannan ya Mannan anta fira ing yen to paring pangapura panjenengan dhateng kula. Kaya kula mongko dawuh sapa Allah taala ghafartu ngapura sapa ingsun laka marang sira wa habtu galan maringake sapa ingsun ing sira li Jibril marang malaikat Jibril wa takut buka lan merdekaake bebasake sapa ingsun ing sira minan nari saking neraka bi syafaati kelawan syafaati Jibril. Akhirnya malaikat Malik dikabari supaya goleki umat Kanjeng Nabi ning sebelah kono. Terus saestu dijujuk mawon panggenan sesuai petunjuk malaikat Jibril sama Gusti Allah taala. Akhirnya pedhok lan kondisine wong mau ternyata terbalik. Jadi posisinya Malik jungkir lan dhek niku diganduli karo ula karo kala jengking. Uga dirantai dibondo. Ajeng kalian malaikat Malik dicekel salah satu dari pokoknya anggota badannya kuno nggo sikile nggo tangane kok dikirim. Bapak sarang fahmi lan keadaane wong ki mau wis kaya arep suwireng kaya arep kok dibom sebenarnya 40.000 tahun. Jadi wis ngintip terus akhirnya karo malaikat Malik itu digerak-gerakno diubah-ubahno diketek kalau ditarik akhirnya ulo sing gandul kala jengking sing gandul itu padha rontok kabeh padha ujul. Terus diketek meneh kedua kali. Terus akhirnya rantai-rantai bondo-bondo sing nale ning awake iki padha ujul. Sawise selesai wis ana kala jengking ana ulo wis ana bondo terus wong ki mau madhep nang gone malaikat Malik. Nuwun sewu malaikat Malik. Panjenengan dugi teng mriki niku badhe nambahi siksa napa badhe nylametaken kula? Jawabipun Malik,
Aku ora ngerti. Aku ora ngerti apa tugasku, sing penting aku ki mung tugasku golek awakmu. Dan saiki awakmu iki dienteni malaikat Jibril. Ayo saiki awakmu tak jarono. Dipasrahno dhateng malaikat Jibril. Kalau dipasrahno lajeng kalian malaikat Jibril dituntun dijak neng gone cagahe aras. Wonten ing mriku selama perjalanan malaikat Jibril niku saben wong sing liwat ningali wong sing dituntun malaikat Jibril niku padha alok. Hadza fulanun kana fi jahannama arba'ina alfa amin. Wong iki ning neraka jahanam suwene wis 40.000 taun. Anggere wong padha alok ngoten. Lajeng malaikat Jibril kalian tiang sing dicekel sing digawa niku ngadeg ana ing aras. Neng gede sandingi aras terus matur datang Gusti Allah Ta'ala. Lajengan Gusti Allah Ta'ala niku dawuh ngeten. Ya abdi kawulaku alam yakun kalami baina adulikum. Apa kalamku yaiku Al-Qur'an. Dawuh-dawuhku ana ing Al-Qur'an ora tau manggon ana ing sangarepmu. Alam aba'as ilaikumul rasul. Terus maneh apa aku durung ngutus rasul ana ing masamu, ana ing zamanmu. Saumpama kowe rumangsa enek rasul sing diutus sing tak utus ana ing masamu, apa rasul mau ora perintah neng gone tumindak sing bagus lan nyegah karo tumindak sing ora bener. Iku pitakon niku di dawuh Gusti Allah dumateng yang ingkang dibeto malaikat Jibril. Lajeng yang niki wau matur, inggih Gusti, inggih sedaya kula sampun kula panggihi. Artinya kula nggih sumber kalam panjenengan Al-Qur'an, kula nggih maos, kula nggih memahami isen-isenipun Al-Qur'an. Ugi kula nggih nyekseni nek panjenengan niku sampun ngutus rasul nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad nggih perintah dhateng kula sedaya menika supados nindakaken amal-amal ingkang sae lan nepi perkawis ingkang awon tumindak ingkang boten leres. Nanging kula dados kawula panjenengan ingkang dolim Gusti. Kula sampun dolim dhateng pribadi kula piyambak. Kula boten ngistokno dhumateng dawuh-dawuh panjenengan. Minangka wonten sak menika kula akeni bilih kula pancen dosa kalian panjenengan. Mulanipun faghfirli ya Rabbi bihaqqi ma ana ma qultu arba'ina arba'an fil nariya hatta zamanan. Bilanipun Gusti wonten ing wekdal kula wekdal menika demi kalimat-kalimat ingkang kula ucapaken salebetipun neraka dangunipun 51.000 taun nyebut asma panjenengan ya Hanan ya Manan. Demi kalimat menika Gusti kula suwun panjenengan paring pangapura dumateng kula. Kaya kula monggo dawuh sapa Allah taala ghafartu laka. Ghafartu ngapura sapa ingsun laka marang sliramu he kawula ingsun. Wahabtu kalan maringake sapa ingsun ing sira, masrahake sapa ingsun ing sira li Jibril marang malaikat Jibril. Wa ataktu kalan merdekaake sapa ingsun ing sira minan nari saking neraka bisyafaati lawan syafaat Jibril. Lan saiki kowe tak paringi pangampura lan awak tak pasrahake malaikat Jibril lan mangertia sing iso ndadekno kowe kuwi
bebas saka neraka yaiku mergo syafaate Jibril. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa rawi sing ngriwayatake hadis, Waya daku mongko nuli budalan sapa Jibril bi kelawan fulan ila jannati marang swarga. Waya siluhu lan ngedusi sapa Jibril ing fulan bima il hayati kelawan banyu hayat, banyu panguripan. Wa ma il kausar lan banyu kausar. Telaga kausar kelobane Kanjeng Nabi. Pada daku mongko ilang anhu saking fulan apa sima ahlin nari tetengeri ahli neraka tanda-tanda dek dewi asal ahli neraka niku ical sebab sapa didusi saking telaga kausar karo maul hayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yudkhiluhu mongko mlebokake sapa Jibril ing fulan al jannata ing swarga. Ba'da dzalika sawise mengkono den dusi. Wa yusallimu lan uluk salam sapa malaikat Jibril ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu lan matur sapa malaikat Jibril, ya Muhammadu, duh Kanjeng Nabi Muhammad, sanaktu sampun agawe kula, sampun tumindak kula fihi ing dalem fulan maka wonten ing panggenan panjenengan soniatan kelawan siji pendamelan. Wayaqulu monggo dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam, na'am inggih, iya Jibril. Bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya ngaten. Isa sampunipun wong ki mau didusi karo malaikat Jibril nganggo maul hayat karo banyu kausar lajeng wis resik dan tanda-tanda dia sebagai ahli neraka niku wis ilang, banjur dijak mlebu ning swarga. Terus uluk salam datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kula sampun nindakaken perkawis wonten ing panggenan panjenengan. Artine Kanjeng Nabi niku kan merupakan orang yang diberi hak untuk memberi syafaat, dan malaikat Jibril temriki nindakake pendamelan yang merupakan makom Kanjeng Nabi, artinya makom sebagai pemberi syafaat. Akhiripun Kanjeng Nabi dawuh nggih atau na'am nggih panjenengan sampun nindakaken pendamelan menika. Bismillahirrahmanirrahim. Wabil hadis lan ibu katutur ing dalam hadis Annal Hasan al Basriya setuhune Imam Hasan Basri iku kala dawuh sapa Imam Hasan Basri kala dawuh sapa Abdul Hasan Basri, Allahumma ju'alni mimman yanju minha ba'da arba'ina alfa amin. Allahumma duh Gusti Allah, Biju'ali mungkin dadosaken panjenengan ing kula mimman setengah saking tiyang yanju ingkang slamet sing teman minha saking neraka ba'da arba'ina ing dalem sawise 4 dosa apane alfa amin ewune taun. Ingkana labudali ingkana lamun wonten apa kelakuan iku labudha boten kenging boten iku li kedue kula apa min an adkhulaha saking yen to mlebu kula ing nar bisukmi dambi kelawan sebab tumuse labete dosa kula. Imam Hasan Basri iki maksud Allah sufi panjenenganipun salah siji donga dan Gusti Allah ingin menika Allahumma ja'alni mimman yanju minha ba'da arba'ina alfa amin in kana labudan li min an adkhulaha bisyukmi dhanbi. Duh Gusti
Mugi panjenengan dadosaken kula menika tiyang ingkang slamet saking neraka. Ingkang bebas saking neraka sampunipun kula mlebet wonten ing neraka damunipun sekawan dosa taun kados tiyang menika. Menawi kula menika termasuk bagian ingkang kedah mlebet wonten ing neraka sebab dosa-dosa kula. Apa ini? Gusti, mugi kula panjenengan dadosaken termasuk tiyang ingkang panjenengan slametaken saking neraka sak sampunipun sekawan dosa taun wonten ing neraka menika. Mbok pilih kula menika bagian tiyang ingkang pancen kedah mlebet wonten ing neraka kranten dosa-dosa kula. Niki wong slamet sangka neraka, terbebas sangka neraka walaupun setelah melewati masa 40 tahun niki merupakan anugerah ingkang ageng sanget. Senajan to dhek mlebu ning neraka suwene 40.000 tahun ning iso bebas. Niku anugerah sing gedhe. Mulane minimal saumpami kula niku mboten saged mlebet dhateng neraka dan dhateng swarga langsung, utawi kula meniku mboten kedah nggih neraka setahun, 2 tahun atau 10 tahun. Tapi minimal kula niku saged pokoke sing penting ku iso mlebu ning swarga. Senajan harus melewati masa penyiksaan ingkang dangu wonten ing neraka. Niku donganipun Imam Hasan Basri. Mungkin kemauan kepentingan sami di termasuk kuliah menika sampami kedah nebus dosa-dosa niki ning iso slamet, iso bebas, iso bareng-bareng wonten ing swarganipun Allah Taala sareng-sareng kaliyan Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين